jenenge iki mripate kira ngono lho. Iya wong gur tak sawange kok wedi apa to? Ora wedi kaya kowe iki nyalahke aku ngono lho. Ora. Matane kira kuwi perlambang wong mlaku ki aja lirak-lirik. Iki. Oh, nggih. Kuwi filosofine ngono Iki. kuwi. Yo, mlaku ki jinjit. Wong lumaku urip ning alam donya kudu sarwa ngati-ati. Aku wiwit transit tekan kene wis jinjit. Aku wong manut kae. Ora percaya. Lho ora percaya. Adoh lho. Adoh. Makane wong ngetutke aku, apa tak garengi tangane Ceko. Iki nandhakake aku wong sing alim, ora gampang gandeng bojone wong. Oh, Kecuali yen nunut, ayo. Kecuali nek Nunut. nunut. Ki nyabrangke. Ora kok Kah, wis dibojo apa durung? Lah napa ya? Lho takon status ya entukno. Ampun. Oh ya wis kono nembak. Lah kok terus ngono lho? Aku kuwi paling sirian karo wong dibojo kok. Lah ngopo? Jarene ra kena karo bojone wong. Aku wegah nerak pager wesi. Tenane. Ora wis. Tenan? Kecuali yen dibukake lawang ya mlebu. Kalau nek brobos. Iki kok ora ngene sikile. Jarene mau nganu apa jenenge? Genjik. Gejek kok gejek. Gejek babi kok. Iya, Dek. Gejek. Kok gejek jane piye to sinden kuwi? Heeh, genjik. Becik. Gejek. Oh, gejik. Gejik. Ngeten iki. Oh. Ya nek wong biasa becik, nek gareng genjik bener. Aku ya ora Kleru ning bener ta niku Pak De. Ora, aku ki ora babi cok ya sok-sok ngingkrang, ya sok plejo. Wih, Haji kok sekolahane kaya ngono. Loh, dulu. Oh, dulu. Saiki Aku isih kelingan. loh, untuk memperingatkan diri bahwasanya itu sesat. Ngono. Enggak boleh ya? Ora entuk, Nek ora? ora konangan. Ayo Ya, kan. Mbak. Nggih. Jengklengke ya, Nak? Ya, men dijengklengke kanca-kanca. Ya, mangga. Saben bengi nyawang Ayo. Oh, sik Namati apa? Sik nyawang Jakarta ki sing banjir ndi ngono lho. Ngene iki lho, angger yoga ora gawanku dhewe ngene iki lho. Disiang aku gedeng aku. Wong wis geno kono, ya aku mencolot jelek kok sing di kono sing nganu ki jane ngene lho Mas. Butuhmu apa tak penuhi. Sawer. Pengendangnya disawer. Lho aku dhewe rung entuk sawer kok nyala pengendang. Nah, sampai enak bayarnya oke. Lho. Aja ngomong. Apa? Wis entek. Oh. Aku ki tertib kok tak transfer. Yeah. Mas, sing dijegleng aku apa kono? Kono apa aku? Oh kono. Oh aku karo kono. Ha iya no. Kowe karo aku kudu ngene. Iya. Ngene Mas. Semangat ora. Budal meneh piye? Urung-urung kok wis ngepaske. Wah, wis cepet to. Anake selak melek kok. Yen memajang. Yen memajang mong karo Dipeh aku wis tuwae mbok tinggal guyu-guyu ya. Ayo aku ora iso konsentrasi to nek arep rene. Ugat-uget wae ngono. Lho wong tuwa ki isone mung ugat-uget tok. Kuwi manut to Oh enak. nggih, ya manut. Iya. Ayo, Ora sawedi yo. ka, ora sawedi. Lho kali dirungokke. Ora sawok. Kowe madhep ora ora apa-apa, kowe wis ora galak kuwi wisan. Nggih apa? Heeh. Tenane Pak De. Yo kare gumantung mungsuhe sapa? Kuwi nek carane tawa toko ming tawa cet kae lho dinayangin kae lho ming ngene iki tok. Oh sing ning ngarep toko kae lho. Ngene medun neh, ngene. Ngene pas ngene kesambruk truk kok Mas. Ngenyek ngece kowe iki. Ya. Mong karo janur kuning. Yo. Yo. Hey.
Pripun? Ora wani ngluputke sing mburi wis bengok. Aku nek disuwek kelir. Wah, delok mlese kono ngamuk. Iya. Kaya ngono to, Kak? Apa ada sing mlengse? Aku yo hobi kok. Kembang wae weton. Balik ini ya, aku lagi krungu iki kok. Ayo. Gunung. Ya ora enak to pas ngene kok dindeke iki. Ayo aku ngerti nek ana kiri arep nguyuh. Joget tok nggo ngene iki barang. Sik kirike arep tayamum. Pacitan Sarwi Piye? Piye kok wedi? Aku pikirku dipentelingi kene ndol aku mboke malah. Oh iki aku manut sing ngendang kok, Kak. Ora sing ngendang mau ora ngono kuwi ya. Lho wong kendangane dirungake to. Wong ki naluri ya wong iso joget ana kendangan kono mesti diobahke. Nek ra ya ora kudu madhep rene. Ora to madhep rono to. Ora. Ayo Mas yo. Jare ra entuk madhep rono. Sing ora entuk madhep rene ki Sok apa-apane sing awake. Eling lho wis munggah haji lho. lho munggah haji kepethuk kaya ngene ya saya pengen lho Mas. Manusiawi kok, manusiawi lho. Manusiawi lho. Dan lho wong manusiawi kok aku kan masih manusia. iya. Iya. Kalau kayak gini ya alah denya. Alah denya ya apa? Ya apa iki tegese godho rasaku. Oh, ngoten. Ya iki mung ampung jogetan ora tenanan kok, Iya. Kak. Manut karo Piye? kendang kok jogetan. Rasane pripun? Hah? Piye Kang Mas? Mbok pas dhuwur kok, Nduk. Pas dhuwur iku ora krasa apa-apa. Padha wae. Aku ngelmune karo kuwi padha. Apa? Wis takono bosmu. Lanjutke nggih. Nggih. Panas udan. Ora. Panas udan. Udan panas lengaling caping gunung. Ya. Misoa capek gunung. Mulane tak kon Kang Senan sikik to. Aku wis bingung. Jenengan jaluke kepiye? Aku njaluk piye dikendangi Oh. pendangan sanu cegahan ana kendangan. Aku Oh, wis ngono. wiwit sore bingung lho. Oh, pengen di Kodok entuk snack isine kacang nuklir. Heeh. Apa kuwi? Kacang nuklir. Kacang atom lah Kacang nuklir. atom. Iki kok kari ngendangi aku kok. Pengen ditungdetke to. Hah? Pengen ditungdetke. Oh, sithik wae, Mas. Ayo Mas Barjo. Mas Barjo sapa? Jenenge pengendang kok sak penake dhewe. Iki sapa jenenge? Kae kudu Mas Barjo. Sapa? Mas Rebo. Pak Rebo. Ayo Pak Rebo. Aku ngene ya. Arang-arang kumpul rapal aku.
Aku sing apal ya sing meking tok marji ae. Ngawur banget. Ya. Nadyan wadon sarta lanang inumane banyu bening. Ya. Mangga. Nena. Ya. Dek zaman berjuang jarak kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana endi Yo. Ini napa Pak De? Iki Wetenge lara apa piye? iki en cara tarian ngepos. Oh, ngepos. Iki Berarti penari. nek ngepos Ah, ini penari jero kok. Nek cara nitip kae dipejet pos ngono. Paus. aus. Yang sing 50 tahun ke atas ki ya paus. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja ora ilang ning saiki apa lali Oh iya sinande-ande. neng gunung tak sadangi sego jagung yen madung tak silih sabeng gunung Oh maesu. Oh. Ya. Pos meneh. Pos meneh. Wis ngono kuwi uripe pas pos ngono. Kayak iki karo nyendal ambekan. Ya. Wis kentekke koyok 5. Sekar bisa nyawang gunung desa dadi raja dene ora gone padha Yo. Zaman berjuang jarak
Pak. Yen iki ra bingungke wong pengendange Jaipong gawanku. Oh, gawane jenengan ta niku. Ya. Gawan bayi. Piye? Gawan Pengendange bayi. Jaipong gawan. Gawan sampean to? Gawan bayi. Oh. Kaya nek gawan sampean. Ah, rage matur nuwun ya, Dok, Eka. Iya. Cepet gede ya, Dok. Aku wis gede kok cepet gede ora. Ya maksude gede rezekine. Ora ngono. Oh, kaya ngerti-ngerti ya kuwi wis gede. Kaya ngerti-ngerti ya. Ya ngerti kok ya, ngerti aku karo sampean kok ya. Ekae gede to? Wah, wis gede. Rumangsane ora. Putrane wis siji kok urung gede iki piye? Oh, lah aku ora tau kumpul kok, Mas. Mulane ya iso srawung ora. Aku srawunge ora ono paedahe nggo apa? Lho, srawung karo aku ora ono paedahe nggo apa piye? Lho karo kowe karo ngenekan ki ora ono paedahe nggo apa? Karo ngenekan piye maksude? Ngonoan-ngonoan ki. Lho, kowe ora butuh kaya ngonoan apa piye? Enggak, maksudku yen kumpul karo aku sinawa nyang aku lho, cecepen ngelmuku ngono lho. Iya. Dadi kudu maedahi marang dheweke. Nggih, leres. Nggung kok wis negatif thinking. Waduh. Kata-katane iki negatif thinking. Aku mbok saplek numpak sepur lho, pinter aku. Heeh. Ki dilanjut Mas Gareng, Mbak Elisa, monggo iki ana sing nyuwun langgam rengu. Ya.